Upacara punundung mantu Darma Wisuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah billazi ahlana wa karomas fifa wassalatu wassalam Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Engkang tuhu kinabektan para sepuh pini sepuh dumateng para alim ulama ingkang tansah kawula tazimi. Temanten sarimbit saha panggobyong ingkang kawula hormati sedaya tamu undangan ingkang tansah kinurmatan. Langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten kanikmatan sehingga wonten siang menika kita saged makempal wonten acara Walimatul Ursi ingkang mugi-mugi dadosaken berkah dumateng kita sedaya. Sholawat lan salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad SAW ingkang kita tenggol syafaatipun wonten yaumul kiamah menjang. Hadirin ingkang kawula hormati, kawula wonten mriki badhe ndherekaken tunting adicara ingkang sampun karancang inggih menika setunggal ingkang sepisan pambuka loro ingkang nurut kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 atur pasrah dumateng temanten kangkung saha ingkang sekawan atur penampining temanten putri ingkang gangsal sabda tampa doanipun ingkang urut 6 penutup. Hadirin ingkang kawula hormati, pramila ngegati wekdal ingkang sawetawis wonten monggo bikak sareng-sareng kanthi waosan umul kitab liridho illa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Matur nuwun kagem waosan Al-Fatihanipun, mugi-mugi dados lancaripun acara siang menika. Acara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dening Bapak Sofikin. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sumangsa Shadaqumul Anzim. Mugi-mugi wasan ayat suci Al-Qur'an dados berkah dumateng pewan lan lumeber dumateng kita sedaya. Mekaten kawula sakerti matur suwun. Menggah adicara ingkang angka 3 atur pasrah temanten kangkung dumateng ingkang mewakili kawula aturaken. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Adicara selanjutipun ingkang pungka sekawan atur penamping temanten putri dumateng ingkang mewakili kawula aturaken. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Adicara ingkang kaping gangsal sabda tama doanipun dumateng Bapak Haji Abdullah S. Agung kawula tumangkaken saha dipun suwun doanipun. Adicara ingkang kaping pungkasan penutup salong kawula agengipun ndherekaken acara ndak bilih kawula anggipun matur kathah dasar susur ingkang boten mranau wonten penggalih panjenengan sedaya. Kawula nyuwun agungipun samudra cakep semanten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur rawuh para pinisepuh. Sesepuh sarta sadherek ingkang kinurmatan. Sepindho kita panjatkan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkah lan kanugrahan
sehingga kita saged kapanggih ing acara ingkang kebagusan menika. Ing dinten punika kula saking keluarga calon pengantin priya suwun dumateng panjenengan sedaya kanthi niat sae nyuwun pangestu lan pasrah putra kawula Ahmad Aldi Rois supados saged kapundhut putra mantu dening panjenengan sedaya. Putra kawula menika sampun kawun ing piwulang ngagem tata krama lan nyuwun pangestu supados saged manggala bebrayan ingkang langgeng kaliyan putri jenengan. Sesarengan kaliyan menika kawula ugi ndarekake sasrahan minangka pralambang tanggung jawab katresnan lan pangajab berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi dipundharakake panjenengan putra kawula saged dadosaken suami ingkang tanggung jawab, nglarukaken kulawarga serta saged bangun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saged menika ingkang saged kawula aturaken mugi panjenengan sedaya kersa nampi kanthi kebak ridho lan pangestu. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing siang para sesepuh, bini sepuh serta sederek ingkang kinurmatan. Sepindah kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan lan keanugrahan sehingga kita saged kepanggih ing acara ingkang kebagusan menika. Saking pihak keluarga pangantin putri, kula matur nuwun ingkang tanpa pepindahan dumateng pihak keluarga pangantin pria ingkang sampun rawuh kanthi niat sae nyuwun pangestu saha pasrah putra panjenengan Aldi Rois kagem dipun pundhut mantu. Kula sedaya saking pihak keluarga pangantin putri nampi kanthi kebak sukacita lan rasa syukur. Mugi-mugi putra panjenengan saged dados imam ingkang becik tanggung jawab serta saged jaga lan ngeluhurake putri kawula Nadia. Sesarengan kaliyan menika seserahan ingkang sampun dipun aturake kula tampi kanthi kebak syukur. Mugi-mugi sedaya punika dadosa berkah lan ngalap ridho saking Gusti Allah. Supados pengantin kalih saged bangun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mungkasan kula nyuwun pangestu lan donga saking para bini sepuh sederek lan tamu sedaya supados acara menika saged lumampah kanthi lancar lan pengantin kalih tansah diparingi kebahagiaan. Matur nuwun saged. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.